Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Para kadang pamirsa Kreweng Aji Channel ingkang kinurmatan dalah kadang mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah Ta'ala. Monggo kita lajengaken kajian kula panjenengan sedaya menika ing wekdal menika ngancik serat nomor kalih serat Al-Baqarah ayatipun 258. Kagem para kadang ingkang ing sapunika nembe nandhang gerah, mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala enggal paring tamba paring usada saged seger kewarasan kados wingi uni lan ugi dumateng para kadang pamirsa ingkang ing sapunika nandhang masalah ingkang awrat, masalah ingkang rumit, mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala enggal paring solusinipun ingkang sae-saenipun. Lan ugi dumateng para kadang ingkang ing wekdal punika nembe tanggap warsa, mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala paring yuswa ingkang panjang, yuswa ingkang barokah, yuswa ingkang manfaat dumateng para kadang pamirsa ingkang sampun kersa paring subscribe, paring atensi tuwin, paring koreksinipun dumateng Kreweng Aji Channel menika kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala paring dumateng kula panjenengan sedaya paring seger kewarasan, ayem tentrem, kuaslamet, sabar lan tawakal. Ugi Gusti Allah Ta'ala mugi paring dhateng kula panjenengan sedaya paring gampang lan gampil gangsal lancar anggen kula lan panjenengan sedaya nyambut damel pados rejeki ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang barokah, ingkang kuatah saged turah blawah, saged damel umroh dhateng Mekah al-Mukarramah. Mugi-mugi ugi Gusti Allah Ta'ala tansah paring pangayoman dhateng kula lan panjenengan sedaya saking sadaya godha rencananipun setan lan iblis, saking fitnahipun Dajjal Ya'juj saha Ma'juj lan saking bebaya. Monggo kita lajengaken kajian kula panjenengan sedaya menika. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulqih an yatiyakum butu fihi syah yanatum min rabbikum wa baqiyatu mimma taraka al-Musa walu haruna ta'miluhul malaikah inna fidzalika la ayatan lakum in kuntum mu'minin. Shadaqallahul adzim. Artosipun lan nabine ngandika marang dheweke sayekti
Tandha yektine karaton ya iku dene ati bakal tumeka ing kowe. Isi katentreman saka pangeranmu sarta becik-becike barang kang ditinggalake dening pandhereke Nabi Musa lan pandhereke Nabi Harun iku sing angampil para malaikat. Sayekti ing dalem prakara kang mangkono iku temen padha yekti tumrap marang kowe manawa kowe padha wong angestu. Maha leres Gusti Allah Ta'ala saha sedaya dawuh-dawuhipun. Kateranganipun tabut ingkang kasebataken ing dawuh mriki punika nuwuhaken dongengan warni-warni jalaran tembung kala wau mengku teges warni kalih. Tembung tabut gadah teges kendhaga utawi pethi. Tuwin ugi ateges dada utawi manah. Manawi tabut kala wau dipun tegesi kendhaga utawi pethi, kacariyos ingkang dipun kersakaken punika pethining prajanjian, nanging punika wonten ingkang boten ngrujuki, boten sarujuk jalaran sampun let dangu ing saderengipun jamanipun Talut. Pethi kala wau sampun kaparingaken wangsul dhateng bangsa Bani Israil. Nanging kados dene ingkang sampun kula terangaken marambah-rambah, kula sami boten saged ngandel sanget-sanget dhateng cariyosipun Bibel utawi Alkitab ingkang ngantos gadah panganggep bilih sadaya ingkang nulayani Bibel boten leres. Dene ingkang kula pilih teges satunggalipun inggih punika ateges dada utawi manah. Sarta kaanggenipun tembung kala wau ingkang kalayan mengku suraos kados mekaten kala wau sampun misuwur nyebataken paribasan makaten tabuti Syi'a Gofedat hu, artosipun ingkang jawinipun aku ora nyimpen kaweruh apa-apa ana ing dalem dadaku kang wis dak ilangake. Ugi nerangaken saweneng mufasir bilih tabut punika mengku teges kol utawi manah. Sarta panjenenganipun mawi nyebutaken pangandikanipun Baginda Umar punika manah. Nyebataken pangandikanipun Baginda Umar dhateng Mas'ud, wadah kang kebak isi kaweruh nalika terang menika terang menawi ingkang dipun kersakaken punika manah.
nitik katerangan sambetipun terang sanget menawi ingkang dipun kersakaken dening kitab suci Quran saking anggenipun ngagem tembung kala wau kaliyan mengku teges kados makaten punika katentreman saking pangeran punika sanes bangsanipun barang ingkang kawadahan wonten ing kendhaga utawi pethi nanging wadahipun ingkang sejati inggih punika manah kol Quran suci nyebataken tumurunipun sakinah utawi katentreman kaping gangsal sarta sedaya kala wau ingkang tampi manahipun nabi utawi manahipun para angestu para tiyang ingkang angestu para tiyang ingkang iman umpaminipun wonten ing serat nomor 58 inggih punika serat Al-Fat ayatipun ayat sekawan kadhawuhan kanthi cetha mekaten panjenengane iku kang anurunake tentrem ing atine para kang padha angestu supaya padha supaya padha muwuhana iman marang imane miturut sawenehing mufasir sakinah punika ugi ateges wilasa panjenenganipun mawi nyebataken pangandikanipun Kanjeng Nabi padha kaparingan wilasa artosipun sakinah para malaikat kang anggawa iku datenging manah ingkang isi katentreman punika ingkang dipun kersakaken ewah-ewahan ingkang dumados wonten ing manahipun Talut ing sasampunipun kajumenengaken ratu ewah-ewahan ingkang dumados wonten ing manahipun punika kacariyosaken kanthi terang wonten ing kitab Bibel mekaten Saul bareng pepengkeran kalawan Samuel tumuli kasantunan gagalihane babar pisan dening Gusti Allah. Kitab setunggal Samuel pasal 11 ayatipun 9 punika cocok sanget kalian kateranganipun kitab Quran suci salajengipun ing tengahe para nabi kala wau. Serat setunggal Samuel pasal 11 ayat 11 sampun boten wonten semang-semangipun malih menawi punika titilaranipun para pandherekipun ingkang setya tuhu dumateng Kanjeng Nabi Musa alaihissalam tuwin Kanjeng Nabi Harun alaihissalam ingkang sae piyambak. Katerangan salajengipun tembung bakiyah punika ateges kakantunan dalah ateges barang ingkang pinunjul utawi ingkang sae piyambak. Tetembungan fakaf mal baqiyah bakiyal kum punika kangge nembungaken tiyang ingkang sae piyambak wonten ing antawisipun kaumipun
sarta tembung ulu baqih ing Quran suci menika kaserat wonten ing serat nomor 11 inggih punika serat Hud ayatipun ayat 116 serat Hud serat 11 ayatipun 116 punika ateges tiyang ingkang kandungan kadibyan menika ateges tiyang ingkang kadunungan kadibyan lan malih bagi Allah ugi wonten ing serat nomor 11 serat Yusuf ayatipun ayat 86 ateges pamanut miturut utawi kasaenan ingkang lastantun wontenipun dados tembung bakiyah punika mirip suraosipun ingkang pundi kemawon ateges nugroho ingkang sampun inggih punika kanabian kalebet ing paribasan tiyang Israel makaten Saul apa iya sanunggalane para nabi Saul apa iya panunggalane para nabi kaserat wonten ing kitab setunggal Samuel pasal sedasa ayatipun 12 katerangan salajengipun petining prajanjian ingkang kasebut ing kitab setunggal Samuel pasal sekawan ayat sekawan punika dipun geret dening lembu sanes para malaikat dipun geret dening lembu sanes digeret para malaikat rehning miturut Quran suci ingkang ngampil tabut punika para malaikat mila tetela manawi tabut ing ngriki ingkang dipun kersakaken inggih punika manah nanging mirsanono satunggaling riwayat hadis pangandikanipun Kanjeng Nabi suci Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kasebataken ing katerangan angka 328 nitik riwayat hadis kala wau cetha menawi iku ing ayat wau kenging kasuraos wangsul dhateng sakinah lan bakiyah boten wangsul dhateng tabut dene suraosipun katentreman tuwin wahyu punika kaampil dening para malaikat katurunaken wonten ing dalem manahipun Talut para pamirsa Kereweng Aji Channel ingkang kinurmatan saha para kadang mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah taala kula cekapi semanten rumiyin ngaji kita ing wekdal punika mugi-mugi sedaya kala wau saged dados supados ngiyataken iman tuwin takwa kula panjenengan sedaya dumateng Gusti Allah taala lan ugi mugi-mugi saged ngiyataken ilmu tuwin pandamel sae kula panjenengan sedaya lepat nyuwun gunging pangaksami billahi taufik wal hidayah
ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.